Lah semota to, Sil. Sik wis ben ngene gak apa wis ben. Apik kaya ngempet titik. Kowe ketok kok ya ora ngomongi aku. Pecaten iki dasemi iki. Sinden kang ngempet pitik arep jago tarung lho. Potongan. Lah yo. Nyanyi Sil, adu pitik. Lah. Tadi botol. Ya, nyanyi. Wes kepoyo ning kono. Langsung ya. Ora apa-apa uyono kene, uyo artis malah enak kene nyanyi. Sik to. Ora. Semoto to, Sil. Lagumu apa? Nah. Ya Allah ki mung ora ngene. Ora apa-apa, wis engko tak bedahi engko. Wis bene yo. Dasemi aja tumbak tucukan. Kok iso mlayu dhewe ki mung piye carane? Sesuk ora usah gawe kuwi, gawe ke lho anak rendo-rendo spanduk ke lho gawe. Wis bene ngono. Dek nek demite iki ketok iki ne, Mbak. Iya ya, tangga nyalahne.